dlarung-dlarung sarung jagung saupama kowe ngaren manggung pinggir marga pancen abot nandhang tresno tansah eling kenya Kang Sulistya gelang alit ning deriji terong alit tuwuh pinggir kali jalali janjimu wingi terus tak anti siang Bathara Rabi wangi sepi dadi seksi loh tumetes kaya banyu mili panyuwunku marang Gusti muga ndika manggih tresna suci gelang alit ning deriji terong alit tuwuh pinggir kali jalali janjimu wingi terus tak anti siang Bathara Rabi wangi sepi dadi seksi loh tumetes kaya banyu mili panyuwunku marang Gusti muga ndika manggih tresna suci monggo Pak Yo entos panjenengan sajroning ati apa bebas enku iki banyu mata aweh tondo amimbui anoso mapaning pinggiring desa isih melu wong tuwa kapan opo dek yene tresno iki dipisahne kowe kena teko aku rungono tangis anakmu sambat nyeri ati iki apa mergo mlarat bondo teko ninggal janji prastya nurut marang wong tuamu dipisahne karo
Sik. Sekolah-sekolah piket nyapu kenek ora kenek anu mangi nang gene sir-siran grup WhatsApp nang Kula Karawitan iki kan jam 7 ning tekone kuwi jam 8 bunjul jam itu tapi kan ndak nyanyi nak nunggu jadi gue ya rada diundur Sik nih dah, sik dah yul. Sik dah yul. Sik dah. Iki biar butuh leren barang. Napa anu ingkang kersakaken JLS Gedeng Anyar sing nembang sinten kersakaken. Oh Mbak Lati nggih, monggo Mbak Lati. Aku mangke MC. Kleru kabeh kok mangko. Kleru kabeh. Niki Pak Pur, niki Pak Likpur Bagong Jamu niki Karawitan campur sari Aditya Laras. Mang tak promosi kabeh Pak Pur. Ndabulur mulai saka campur sari Joko, campur sari Pak Gembes, terus campur sari Pak Rimbang, terus campur sari Pak Eko, Pak JB, campur sari wong Ronggaran anake Dayanus ndaruh jenenge ndang. Udu. Oh, sapa paling. Iki campur sari Aditya Laras. Anu kuwi. Monggo. Pak Pur badhe ngendika napa monggo. Aja sumuleh. Aja sik ngantuk ya. Sik yo. Mbok moro ngantuk bar ngantuk. Oh iso. Bar kowe. Kowe sik kowe oleh mulih lek joget sik ya. Nah. Nuwun sewu, dumateng Kang Rawuh sedaya sugeng dalu. Niki badhe ngaturaken nggih menika JLS nika gending laire wonten Nangkula Tasik Prawan niki pangripta saking panjenengan Mas Jidul dipun garap kalian Sanggar Aditya Laras ugi pangrawit Aditya Laras ingkang dalem wonten ing Nangkula. Monggo Bapak Ladi JLS versi Aditya Laras dados monggo Pak Guru. JLS Andum Rasa. Jagat padang kebalintang karo nyawang eseme rembulan nronce kembangi katresnan ning JLS yo lintas selatan wis sedongeng kuno jagat kidul malah dadi kutha buka lawange wardaya ning JLS sak lore samudra ning jalur lintas selatan langit suka doan katresnan ning jalur lintas selatan batu gunung malih dadi dalan jagat reskino ya wanci mertandani wis madya ratri aku kowe andum rasa ning JLS pinggiring segara
rembulan nronce kembange katresnan neng CLS yo lintas selatan wis numusi dongeng kuno jagat idul malah dadi kutha buka lawange waradaya ning CLS sak lore samudra ning jalur lintas selatan langit suka doa dom katresnan ning jalur lintas selatan watu gunung malih dadi dalan jagat wis kinoya wanci pertandani wis mati ratri aku kowe andum rasa ning CLS pinggiring samudra boten usah anu nggih boten usah dolanan sing pirah timbang gatelan aciku sendairong sontamake kang mbororo irong jarene kelem karapi ning nyatane kok malah ngoncati sliramu ngino aku nalikane nglamar ning omahmu ojo tume kowe ayu wekasane kowe kintil karo aku sente ireng pengasian pancen paling jasplong sente ireng sing ke taman mesti puyeng sliramu ngino aku nalikane nglamar ning omahmu ojo tume kowe ayu wekasane kowe kintil karo aku sente ireng pengasian pancen paling jasplong sente ireng sing ke taman mesti puyeng sliramu ngino aku nalikane nglamar ning omahmu ojo tume kowe ayu wekasane kowe kintil karo aku matur sembah nuwun
pamundhut saking Bapak Piyun kula aturi jumeneng. Monggo. Niki sekali-kali monggo. Yolah. Kalamun terus lirane hati iki anane tajarmu rasa kangen kakandang sarwa mikir hati tan bisa jejak yo tan bisa ngucati saben wancit tansah aku doati nanging aku ati pokok wakasane kataman roro tresno najan ada kang katulu nanging jagat sajroning nandang tresno iki wis minodran satreming lampahi ulo sawah saka endut datan owah atiku sing kepilut sae bunga rasaku bisa sesandingan liramu Nduk Yanto iya apa iki monggo Niki ingkang dereng prisa jenenge Mas Suwung monggo Mas pamundhut saking bapak ingkang menika napa ibu napa Mas monggo Mas Suwung Yolanda cara bocah cilik sik geminjal-geminjale. Oh, nyanyi apa? Enggak, enggak. Gesikan enggak ora. Darang gesikan gempolane gudange seniman. Lek ngene iki ya mesti mlesret-mlesret. Saman gongi kan teman. Marang sira doh wong manis ngeling ana jroning bebrayan kebak panggung dosa yakti ora nek ngegongi ya roh beda kang njrempeti dene masih rawa ayu Ojo salin sloka lahan maneh citra
jebul teko gandeng marang kenya liya janji kenaan 2 gelas ya rada penak.